ibu pinis po. Tak pikir orang ngono. Lah kok mumpung gratis ae.
Ayo dolung nonton di janjane kowe ning ngendi lakatmu sajak nyupriani sajak nyupriani atiku sujana kowe kencan karo wong lanang liya nek perkara bapak-bapak ibu-ibu mas-mase adik-adik mbayu-mbayu sing nonton saya rada komplit nganti jam loro iki sebab ya tontonan ketoprak jarang peng pindho malam minggu berarti sesok prai sesok prai ora ana ngene Garuda ora ana Jarum iki mayoritas teng pabrik kacang ta iya piyai ku to kok teng kacangan jajal lho maine apa mas sesok bengi yaene lek delok arek wolu lah niate kepengen ngerti siswa budaya tenan pak iya yang mbak omongnya Suwiratawono sapa ngerti milik so nanti gawe milik nak milik nangga milik delok digawe kok milik delok ya niki mijel saking pundi bu ya Papua dari Papua wih jenengan saking Papua Pak Sanyoto ini kan ada lho yang jatuh aku tak berpaksa orang ngono kutunya aku takon Pak aku takon biye Papua lah kira-kira aku ngomong mudeng tau rabu gak ngono ya aku takon dia gak gini kok jadi bangke pure apa melebur ya orang pure apa delok aku ibunya yang dari Papua selamat malam mumpung di syuting pak ya, selamat malam Papua sopong ngerti itu kak nomrono gue bisa numpak pesawat panggungnya dimot pesawat ya panggungnya kapal kapal, wonge wonge pesawat yang jero gak, yang suwi-wi ini gandul goblok numpak pesawat orang yang jero ini apa yang apaan yang penting alhamdulillah muji syukur dumateng sadala Allah Subhanahu wa taala bilekan kalodangan bengi diparingi sehat walafiat ora ana alangan sawiji apa-apa amin amin ora kaya sing tak bayangno Mas Gendut rumah sakudan kaya ngono ngarep panggung mesti karpet bloko ning nyatane sing mesani sekatah saya-saya pianipun Mas Dalang siswa budaya Kang Sardi halo Mas Kang Sardi Mas Kang Sardi Mas kok Kang iku ngundang angel kabeh. Ayo Mas Kang nek Sardi. Kang ya Kang nek Mas-mas. Gak wayane Mas Kang Sardi. Sebab apa kok mbok dobel? Ya nek Kang Sardi undang aku, Mas nyelokno anakku. Lah gak bojom lek Mas Kang lek Sardi. Nyelokno ya kok tak nyapa nyelokno anak barang. Heeh, liyanipun Pak Joko, nah sakeluarga, sawek ingkang ngrawono siswa budaya Bapak Sanyoto sakeluarga muga-muga tambah saras langsung kados pengin-penginane Pak nggih. Oh, tentara sing di omah tentara. Tentara. Iya. Ya. Aku lahir lek ya tentara AD. Angkatan darat. AD ora angkatan darat. Nek digone AD angkatan darat. Lah anak anu Pak Sanyoto. Aku yang angkatan udara. Heeh. Angkatan laut. Angkatan laut. Nek ning dinggon adik kok Pak Sanyoto kok sampean ya tetep angkatan darat, Pak. Aku adik gak angkatan darat kok. Angkatan apa? Angkatan duran. Jadi ning playing toprak terus ning sawah. Nggih pancen leres. Pak Klentheng iki sawah ketoke dagelan raja nawake cilik ya. Niki tiyang niku asine sae. Ya ora sugih, ya ora melarat. Kadang ya nyekel duwe, kadang nyekel ndas. Omonganmu ana angkatan duran ndak ana. Gawene kajate mantu. Apa tegese mantu Mas Gendut? Mantu. Mantu kuwi biasane nek jarwa dosok jaman biyen. Kenapa diarani mantu? Mergo mahargya anake nekakno tamu undangan. Lah jadi tamu undangan ini kalau datang komen ini doa restu jadi M A T U
Mangayo Bagyo Marjo anake nekake tamu undangan. Ya nek kono-kono. Ya ora, dadi nek sing ora undangan iki biasane jarang teko. Ya nek kono-kono nek iki ora mantu ora ngono ah. Lah nek iki piye? Mangayo Bagyo anak nekake tangga teparo umbruk-umbruk. Mangayo Bagyo anak nekake tangga umbruk-umbruk sebabe apa? Sebabe apa? Tangga sing ditekakno ora ditekakno. Iku gak usah sik. Piye? Iklan. Amit, Mbak. Monggo, Pak. Teruske. Mangayo Bagyo anak nekake tamu umbruk-umbruk tegese. Kok iso tangga tepar umbruk-umbruk karepe piye? Senajan diundang ra diundang, mergo rukun karo Pak Sanyoto, sinambi ndonga. Kuasa kuwarasane Pak Sanyoto do teko rene ning ana hadiah sing di rasakno karo bapak-bapak ibu-ibu. Hadiah apa? Lah iku mang gak sah buah gak sah urunan. Bonus, bonus. Iya, Dik. Ndara ya biasa ae. Iya, iya, iya. Berarti nek ana tangga temak teparo umbru-umbru iki kan akeh. Ya akeh. Sing teko ana ibu-ibu. Ya. Apa to karepe ibu? Nah. Ibu wak singkatan anu. Singkatane kowe ya takok terus iki. Ibu lek ora oleh takok tak mlebu lah. Takone kok ibuan IBU ikhtiar bisane utama. Berarti dadi wong tua wedok iki budidaya piye ya anakku bisane utama kawet cilik. Oh. Dirumati kanthi apik didusi dusi ora cuma nganggo banyu biasa nganggo banyu gege banyu anget campur banyu adem sing diarani banyu gege bendang gedhe oh dikudang-kudang didomo-domo bisane utama kepiye mulane ibu ikhtiar bisane utama direwangi ora mangan sing penting anakku mangan paribasane ngono terus sing teko mburi ana bapak bapak apa to karepe bapak? Nek karepe bapak nek cara kowe piye? Bapak kuwi Bapak karo Pak. Bapak iki wong aku takon kowe kok malah garemu nekakno tangga teparo umbruk-umbruk kudu ngerti sing teko sapa ae. Ibu bapak bapak bebisane anak padha antuk kamulyan. Kayak Pak Sanyoto. Iya. Anake ben seneng. Dadi manten tanggapno ketoprak. Di sawang tanggone kae lho anake Pak Sanyoto digawe biyen tanggapno ketoprak. Ketoprak e sapa siswa? Gak nampa buah. Tek ora ana buahane. Lah ya ngene iki ganjarane senajan mantu, ning ganjarane padha padha karo ganjarane sunat. Lho kok iso ganjaran sunat? Ya, Pak Sanyoto mantu. Ning ganjarane gedene padha ganjaran sunat. Wong sunat iku nek sing sunat cilik diketok kan kudu entek. Ya jenenge dolongi tetep kalong. Lha tapi kan nyatane ora. Nek bar sunat ketok entek, nyatane bocah saya gede saya gede, ya saya gede saya gede saya gede. Ora entek, ketoke disunat kan entek. Ya ta ora. Oh, disunat ketok entek nyatane 2 tahun 3 tahun ya ora malah entek. Ya saya gede kadang ya kena gudulanan bareng ngono. Ya karek delok doktere. Ya dedek doktere. Doktere pas waras ta ora. Dajal ke marang doktere pas mendem kelakon tek kowe. Tek ngono. Ya ngethok anggeran. Ana dokter mendem iki. Lah kowe ya ana kaya. Ana rezekine maksude iku senajan ketoke kalong. Ya. Ning alhamdulillah malah tambah. Malah tambah. Nek kalong terus ya ilang kaya rezekine. Terus sing teko cah cilik-cilik iya lho cah cilik lho entah cah cilik ya pak cah cilik udah anak ya cah cilik anak jadi ibu bapak anak anak ya no maksudnya ya no soko huruf A N A K A akan N nakal A apabila K kurang kontrol jadi ya. Anak itu nak ora dikontrol saya iki ning kutho ceklane HP ya tetep nakal mula anak apabila akan nakal apabila kurang kontrol oh anak mulai cilik-cilik tukokno remote ngono kae ya remote kontrol goblok tapi maksud dikontrol iki diajar sing apik
Lah anak nek ora dikontrol, ngajine piye, sekolahe piye jine rak ngontrol, Mas. Ya nek ora dikontrol, ora dadi anak. Dadine apa? Dadine anuk. Maksudnya anuk? Anuk kari wong tuwa. Dadine anuk. Nek wis anuk kari wong tuwa, dadine anek. Maksudnya anek? Anek wong tuwa. Jebule anak itu anak kekuang tuh. Iya. Orang-orang dikontrol. Pak Aneng boleh ditukari. Tekak gulune. Maksudnya gak terus tekak gulune nora. Nek uang tua, uang bocah mirang-mirang no karo uang tua. Podo karo paribasan ini nekak gulune uang tua. Gelo anak Pak Joko, gelo anak Kang Sardi, Pak Mari. Nakale raumon. Nakale raumon, tapi karo uang tua ditekak. Nek sopo ke sekolah kok bolosan? Goblok. Goblok. Anak. Podo karo anek. Maksudnya anek? Anek sawang tuwa. Mula anak aku kudu dikontrol ben ora dadi anuk, anek lan anek. Anek mau? Anek sawang tuwa. Oh, berarti wong tuwa wis dirante, dipecuti. Ngono kuwi arep karo nekso batine ngono lho. Ngono, berarti duwe anak iku kudu digolo wentas sing apik. Lha kok iku balik ngomong ora iso nglakoni. Ora iso nglakoni lho apa? Lah nyatane anakmu sing gedhe kuwi ora malah pinter sekolahnya malah gaweane bolos. Kuwi iki aku ngerti. Mosok sasi poso malah ning juwana ning alun-alun ngopi, entek-entekane mubeng ning tengah alun-alun malah karo kanca-kancane do mabuk. Anak kowe. Anak gak tau blas. Iya. Ora tau. Ora tau apa aku mau nangi dhewe, aku liwat malah ditawani. Monggo Om nek ngersake sak gelas. Anakku ngono. Iya, sujudono nek mbakmu ah. Tamono. Ya Allah iki malah naik kleteng do ngombe ning kene piye to aku ya ngono. Iki besok iki dadi apa aku ngono. Terus lak mah ditawani. Lah kowe terus piye? Monggo sak gelas aku. Lah kowe terus piye? Lah aku ya mah no. Lah kok kowe ngantek mah? Lah aku dhewe rono pas-pas mendem parah. Itu wis gak kolu. Iku jenenge padha ae kok iso omong aku iso. Lah ngene monggo gak lah aku. Dadi mah kowe ora kok ngandani bocah ngakon apik, jebule kowe wis ndayang dhewe. Ya dhewe wis mabuk padha. Ora iso. Bener. Ye. Anak, anak, anuk, anuk, anik, anik, anak, anak, anik. Iku karek wong tuane. Karek wong tuane. Mergo anake ibaraté kertas putih. Ya. Ya toh. Ya. Nek iki acarane ora sunatan, dadi ora perlu mbok kandhani ngono kuwi. Kuwi ndongakno nganten. Ben langgeng mulai omah-omah, ben rezekine lancar. Soale apa? Apa? Ning kene iki sing omah-omah sing tentrem langgeng mur kowe tok. Yo aku omah. Kowe supayane piye menehi ular-ular kanggo mase? Ya bojoku. Kanggo mbake. Iya. Aku iki omah-omah ngantuk omah-omah sepirang taun? Lah aku wis 35 taun. Iku wis termasuk pernikahan emas. Ya iya. Yo lha apa kok Mas dinikahno? Maksudnya umure pernikahan 30 tahun. Kanggo conto ya bojoku. Bojoku apike mbok. Ana wong lanang piye niku? Biasane kan wedok ana sing aran sak duwe tenggak kan ana. Biasane sithik wong lanang matamu. Biasane wong wedok merakono. Sandung omong sak duwe tenggak omah. Paling nak muangkel karo aku nggondhok karo aku. Wong ora tak taweki dhuwit ya paling bojoku muni ngene. Ah wong lanang pat pirang-pirang dina ora weki dhuwit karo wong wedok. Ususe brodol mbok piye. Walah karek nukokno lengo ketek. Tapi kan gak sadure tenggak. Malah ngisor ana usus, ana ati, ana rata. Ayo karek nukokno lengo ketek. Karo lengo ketek. Minyak goreng. Lapo. Isi lombok. Enak iku. Wong ngandani ngaten mbok kandani wong wedok-wedok jaman saiki nek krungu omongane wong tua tetep mudeng. Maksude ngene lho. Dadi nganten iku kan ibarate iso mbok ibaratno. Aja mung senenge pas nganten anyar bloko ngono pengalamanmu yo. Lho iya. Wong anyar ora iso ku ya anyar ya lawas ku dadi anyar. Sosok ngene nganten anyar mlaku gandengan. Ya tau-tau yeah. Tau. Nganten anyar mlaku gandengan. Iya. Yeah. Sing wedok kesandung jeduk, yeah. Sing lanang gagenan nututi. Kena apa sayang? Lho, loro. Apa-apa. Sebuli fu piye wis mari to, Dik, sayangku. Ini nganten anyar. Genep 10 tahun, 12 tahun sing wedok ketok nang guri. Iya. Yo to. Kesandung jeduk ditinggal sing lanang. Sing wedok buka bunga. Mas, tulung. Tulung apa? Mlaku matane ra melek.
nek nganten kawak. Biasane ana bedane. Iso dadi bedane iku nek iso aja kaya ngono. Aja kaya ngono, anyar kawak padha wae tetep sayang. Kaya Pak Sanyoto. Iya. Raketang ning diae iki kan awake lagi bar loro. Iya. Nek dungakno ndang mari bendang iso nek main cedak-cedak kan iso nunggoni awake dhewe ndelok nyatane anggere sore. Wayah maghrib teng, wayah ngasar teng, aku udah mulai loh. Ya disiplin, disiplin. Pasanya tahu piyane disiplin. Sing tak jaluk ngono. Ya sing penting nek mas nganten, mbak nganten. Pamitan. Ya pamitan. Sing penting iku wong disirikan. Padane wong biasane wong nom ben nom sewu. Kan omongane wong tuh ora digugu. Wong tuh kan tau omong ngene. Enduk ele aja gampang kaya kowe nek mangan linggih lumpang iku aja sebabe apa mundak keneng gampang keneng dakwa munggo lumpang keneng dakwa aja nyampe no gombal lan jendela mundak matine dhisik gak anu ibumu ngono ngono mulane iku wong neng Jawa mbiyen kudu dieling-eling aja sering nglangkai alun ngadet bayane ben ora piye? Ya ben ora jengkelan. Anu ngate kok kon nglangkahi. Aja liwat sak ngarepe slender mlaku. Ora mung nganten tok kabeh piyai kene sing rawuh ning kene tak kandhani nek melek awak sehat. Kula niku ndek resep. Sing awak sehat ora tau jamu ning sehat. Wis umur pira? Umurku 55. Umur 55 Bu nek kepengin sehat kados Pak Klenteng rematik pegel urung tau nemplek de. Mergo kula niku ndek sirikan. Selawase-lawas kula niku ora tau mangan iwak kok tambah. Lah kudune piye, Pak? Kudune digoreng dhisik. Pak ngono kowe. Lah kok piye? Iki dirungokno wong semene kiye kok. Lah kan bener ah. Maksude kuwi Pak kudune iwak tawar iwak laut nyapa kok iwak tambak kudu digoreng sik. Lah ku masalah. Ya ora. Lah iya kok. Ya ngene paling ora aja mangan pentil pelem. Wah. Kenapa? Kudune gen gedhe mateng sik. Ngono. Ono kok tambah. Ya semergo kajate kabul niate kalaksanan nganipun Bapak Sanyoto sak keluarga ning amet sewu temanten kekalih kula dereng mangertosi asmane sinten ya Pak. Dina sungi kula nggih ora takon. Sinten namine ngantene niku? Mbak Rita. Nggih. Mbak Rita, Mbak Rita engkang Kak, eh? Lintang. Lho kene gak maca tulisan Budi ngono to? Aku gak rono. Lah kene ndi mang ngono? Aku rono ngoreksi gedang iki sesuk sing gawa sapa aku. Rono mang tak kira ndelok tulisan. Ora, aku malah ndelok gedang. Gedang lek pesen kondi kok iki ring mateng nang ndi niki berarti sing wedok niku malah Mbak Lintang nggih kok tak kira masih sing lanang sing Mas sing kakung sing lanang sinten Rizky Pak Rizky Mas Rizky dalam Mbak Lintang dalam ibu rembulan mugi-mugi kalau ndak gede dhewe lah tiba kan omongan kelemahan jurungono gregetno wong terus kok tiba kan aku dulu lak lho kok tak ngoto Pak Mbak Lintang Mbak Lintang Mas Rizky Pasang nyotoknya kok burung bulan bareng wana Pak Beledek. Muga-muga lestari ing sambikala tumeber piyai kene kabeh. Bar nonton ketoprak sesuk karipan, ya wis turu sesuk bengi sesuk nyambut gawe meneh. Coba padakno ndelok iki. Lah kene iki klebu silaturahmi. Cek ngono. Mergo beda ndelok karo silaturahmi beda. Lah ndelok? Nek ndelok iku kendelalok. Dadi ana dagelan metu suwen ndeng nyanyi ndelok. Iku ora wong ndelok iku. Apa? Wong mendem. Nah ini kan termasuk silaturahmi karo Pak Sanyoto. Ngono. Silaturahmi jare Kanjeng Nabi mbiyen sapa sing nyedak kok nyepetno silaturahmi ki rejekine malah akeh umure tambah dawa. Ngono mulane ki silaturahmi ya. Ono tanggane digawe mah noprak. Ya kok meneh tangga aku dhewe digawe ya. Cek dulunga ya. Oh tanggal 1 digawe ketoprak main kudu goeman. Iki ajeng digawe Bu. Nah, tak padon. Tak siarno, siarno aja aku gabah. Aku iki gabah wong ngene. Wong mang ngene lho Pak, tak siarno ben ngerti klenteng ngapain duwe mantu. Pak Sanyoto ibu. Pak Sanyoto ben rono, tapi kowe nek dibuwe Pak Sanyoto ya jog gelem. Gini ya. Lho wong di era napa buat masa kowe nampa ora diisin. Aku ora tampa tak salah nang dhuwur meja. Kotak yo. Iya. Balek.
Lu sepayanan ya rasanya tuh. Wah pripun ya Pak Klenteng nang tanggal kali dosa ini jangan bantu sakit berikut. Sakit, wong kulon itu gawe kulon itu tanggal kali, kali tanggal tiga. Kulon tanggal siji masih nobrak. Oh, berarti tanggal lorong ini main rumahmu tuh Pak Iya. Ya, lu piye itu. Lu kita gawe itu kok? Nah iya, ya orang. Kok ketek kae kok laptop lagi main endi? Lho main nggone Pogading Ukir Sari ngono kok. Ya Allah Gusti. Lah aku kan nekono di streaming langsung YouTube langsung layar iki. Dadi sing nanggap Pogading sing delok tanggaku. Wong ayo, wong jane wong medhit iki koyo kowe. Wong karepe gelem jaluk ora gelem aweh. Kowe tak kandhani, Pak. Apa? Dunyo sing paling digedhingi wong tonggo teparo karo Gusti Allah kok medhit. Tek ngono piye? Iya, aku tau mbuktekno tonggoku biyen. Piye iku? Tonggo kuwi lara nemen. Heeh. Lara nemen diobatno ning dia ora mari. Mongko wong sugih. Ya terus moro nggone wong tuwa. Kowe iso mari nek sedekah kanthi ikhlas ditampani karo anake setan. Anake setan? Enggak bingung kowe. Ya bingung iku anake setan. Lah kowe iso nek upama nek Kang Sardi tetep tak goleki. Anaknya Pak Joko tak golek, anaknya Mas Di tak golek. Ini wong tua tembung sanepan. Ya terus gak bingung, gue gak bingung. Lho, tau aku bingung takon aku. Dut, aku ini penyakitku iso mari. Ini kudunya aku sedekah. Kudu ditampani kanthi ikhlas. Karo anaknya setan. Wis tak dono aku jenenge wong kulino metu pengalaman. Pengalaman ya. Lah iku wong tua biasa. Anaknya setan ndra ngono ku ah, wong wedok semerga ning komplek. Ceritane kon anu kon kan luwe no karo anake begenggek iya. Aku gak muni lho. Jarine komplek masak iku. Sing kompleke bakal pentol kan akeh, Pak. Enggak mremo anjir. Masak ning komplek ku suster. Ya ora nek ya maksude ngono kuwi. Lah iya. Tanggoku moro. Lah ben cetok sisan. Tanggoku moro. Moro. Ning komplek jret jane wong wedok dikai dhuwit. Lek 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 ora ono sing gelem nampani. Sebabe duwe harga diri. Mas senajan aku wong ngene mbok kai dhuwit nganggur moh. Lho. Neng komplek yang diharga diri, moro Bali, gak mau. Ya terus, tungkasane? Alah itu lo kayak nong mentem-mentem, mentem kan angkat setan. Oh iya, mentem itu rake yang setan tok. Nah iya, moro gue nih mentem neng kafe-kafe, tiga itu malah dijotos ya nai. Lo kayak jadi ngenyak aku bi, aku preman buang gak gablek duit. Wong kakek dhuwit nganggur, iso mah ngoso mau ngendem semenake dhuwite wis entek. Ah, preman lah yo duwe harga diri. Awake ngono. Akhir, wis sakakeh iku lho gak tau Sarjo. Jenenge Sarjo. Ya asline kepanjangane Sarjo Klenteng. Omahe ngemplak. Iso aku. Yo mbok omahe medhit tok. Jelas ditampani. Iya. Ya wis sak pokoke langsung tampani. Takon iki dhuwit apa? Wis ora dhuwit sapa-sapa anggur gorene. Mergo wonge medhit gelem tampa ora gelem awak. Waku parai. Ora perkara nyetel live streaming ketoprak main. Amulane rata-rata wong sing digethengi tangga teparo ku wong medhit. Mulane dadi wong ku aja medhit. Kowe ibu bapak-bapak iki ora ana sing medhit. Lah kowe sok mbuktekno. Lho nyatane, lho iki ora ana sing medhit. Kowe tok ngerti nek ora ana sing medhit. Merga wong sing ora medhit ku mesti panjang umur, rezekine mesti akeh langit to, Bu. Duh, makanya aja medit karena dagelan sawer, Bu. Alah. Tiba-tiba cerita semua dawane sumengi utah bangunan penjaluk saweran. Kok tak kejeng iki kowe lho gak aku. Ngono kok lek ngomong kok nganti sumengi utah. Nek perkara saweran iki keikhlasan ati, mlaku dhewe nyaos hiburan, nek menawa para pamirsa do seneng, rasa mbok jaluk, rasa mbok kon. Tetep duwe-duwe piye mlaku dhewe kaya-kaya. Duit melaku duit perintah tangan. Yang nyatanya ya orang ini orang medit. Lah aku bangga, lu ini mah ngapa? Orang tak wajah, lu kok lali ini tak? Lali yang? Lu ini bangga, ini mah orang duit. Lali yang jenak kulanang. Yang jenak kulanang ya lali. Dan ini beda? Orang roh. Yang diwajah mas Dodong tanggane ini jam setengah telu. Lu orang medit ini ibu rati takai duit kondi lah tambah nih. Dipilih bawah naku kok. Jajal yang bawah naku. Duit kondi pak? Lho kok kowe no? Oh ya wis. Tangan jelas. Waduh, lebatin aku ya wis rong ya kawine Pak Iman kok ya. Mas Jajak, niki kula aturi mriki Mas, niki wonten pamundutan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Umi. Pak Umi. Pak Umi. Pak Umi. Nyuwun lagu. Nyuwun lagu. Kalau wocot dhewe kok iso melok. Aku melek ro. Pepeling. Kagem keluarga besar Sumadi, Pak Sumadi dari Papua. Wah. Napa Pak yanipun Pak Sumadi hadir? Ada. Pak Sumadi ada. Wonten. Ada. Kalau pinten namine? Salah kowe, Dik. Wis diles Jawadi. Lah. Wis ora Sumadi neh. Ora Sumadi Pak Jawadi nek sesuk ya Pak Jawa Barat. Jawadi Jawa Barat. Dari Papua. Lah, Pak Dodo. Malam. Ben komplit. Ono Mas Gendut, ono Pak Klenteng, ono Mas Dodo. Iki pepeling Mas Dodo. Nek ning Lambangan ono Mas Dodo, Mas Gendut, ono Pak Klenteng, ya enten Pak Sanyoto, Sanyoto, Pak Sardi, Pak Joko, ora lali ora lali karo Mas Di. Mas Di. Mas Di Sinopi koncone kabeh ngopi. Ya. Permintaane apa, Mas? Pepeling. Pepeling spesial saking Pak Umik. Nah, diaturno pepeling. Papua itu. Saking Papua, aku biyen tau nang Papua, daerah Timika kono. Timika apa? Timika pelabuhan zaman aku sing melok anu menyang cara wong kene. Miyang. Iya. Nek corona iki kalau boleh iki miyang teng Papua. Oh. Alhamdulillah rezekine lumintu 8 sasi untuk bagian 2 juta. Iya. Wong sok 8 sasi kok 2 juta. Ya kok salah itu. Kok iku salah itu. Salah baru itu. Terus dibel nah. Bagian yang anu wong sitok itu 120-an. 120 apa? Juta. Malah. Lha kok mentul merah juta. Lah yo kan salah to. Gang sedina dipel. Mas Gedut mriki ini kok salah total. Jebule 120-an. Karo adol kapal. kapal sapa bedol? Kapal sing tak nggo iku ah. Ana wong ning tengah segara 8 sasi sangone mok 1500. Aku wis kuapok tenan. Eh sing penting iku seniman yo ning ketoprakan ngono aja peprainan terus ning kapalan ora bijahmu. Corona teng. Lah iya corona teh yo biasa ngamen-ngamen. Lah kok corona kowe kene ndi? Lho aku kebah le. Kebah. Kebah. Berarti ning masjid-masjid terus. Ini selepan. Sonek selepan. Kebah kok masjid. Sik urus dulu. Kebah kok nek selepan iki ya kotbah singkatan kok. Singkatannya kotbah? Ya ngukut gabah kok. Kotbah ngukut gabah. Ya potong anehnya nanti kotbah di masjid itu ya santrinya juga balik lah itu. Nah aku biar kan umayah sasi pasuan di ini aku malah ngedas di masjid. Ngedas di masjid? Ngedas di sawah. Tak balik ya. Ngedas di sawah. Oh ngedas di dagelan beda. Lebih ini ngedas. Ngedas itu ngedohake dosa. Oh, berarti wis moco tahlil terus. Tahlil. Amin alhamdulillah. Yo mau apa tak lagune? Pepeling, pepeling diaturno kok lakone ben ana nek iki Papua. Ya saka Papua, saka Lambangan dhewe kepengin ngerti antute lakon piye. Lakone jalukan piye kene dhewe soalnya. Kerja Mas Joko yo. Mas Joko apa sapa Pak? Pak Ledeng. Jalukan sing gawe lakon Mas Joko. Mas Joko, Pak. Iyanipun Mas Ardi. Oh, Mas Ardi. Ya karo Pak Sanyoto dhewe. Oh, iya. Ya iki ne ben ngerti alur ceritane. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wis wancine tan sadi eleke. Di eleke. Wis wajine podo nindakake adan wis kumandang wayahe sembayang yae yo wakso matur suwun bae rezekine lancar dawuhe pangeran matur nuwun dadi jagae aku limang waktu saking Papua nggih saking Papua kudu oh saka Papua Jawadi Pak Jayadi niku wau Jawadi nggih oke matur nuwun Pak Jawadi lan sing tumak ninang luwih sampun
sampurno. Luwes sampurno yen berjamaah. Subuh lan nasar. Solat saya ngadoke tidak mungkar. Magrib. Prayogane ditambah sholat sunai aja sembrono iku perintah agomo ngeling ono ning dunyo wong sedelo sabar lan tawakal iya iya pasrah sing kuoso iya iya wakso yen kebaren besok munggah suargo Allah matur sebelah ilah Pak Sumadi ilah Allah Pak Juwadi Mas Dodok Bapak Juwadi Jayadi oke Pak Juwadi Jayadi Jawadi Bapak Jawadi. Bapak Jawadi. Jawadi, Pak. Ayo Mas. Wis wajine padha dieleke. Dieleke wis wajine. Padha dilakoni. Hadan wis kumandhang. Tetepi wajib dawe pangeran sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwes sampurno yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya di ngedoke tumindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah sholat sunai aja sembrono iku perintah agomo ngelingono ning dunyo mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuoso yen kepareng besok munggah suwargo panyuwunan wis diaturno ana pepeling spesial diaturno kunjuk warga besar Pak Sanyoto adalah Bapak Jawadi ya, juga keluarga besar dari Papua semoga sehat selalu amin. Salam saking siswa budaya. Tak kira seneng-seneng dicukupi wae Pak, soale lakon iki lakon penting. Ben tangga teparo ngerti piye to garapane lakone Pak Sanyoto karo Kang Sardi. Ya, kari takon Mas Dalang no. Kari takon piye? Ya Mas Dalange Kang Sardi, Mas Kang Sardi. Pripun niki lagune ditambah napa sampun? Mau minta lagu ibunya? Ya. Mpun lagune mpun Mas Sardi. Bon. Oh nyidam sari, dibuat si tak kas nyidam sari. Ibu Ewa wajeng nyuwun apa bu? Betul usah sungkan bu, nek kepengen nyamunyun betul apa napa? Bon. Oh nyidam sari jo, gawe no jo. Es gawe no rapo po. Nek betul wanten panyuwunan divisi, nek isono yes, dilanjut no ra masalah. Nah, ketoprak perkara bare rasa dipikir, ngunim balik terak ayo. Saya mikir ya, yo rako ya aku. Ngomong apa cek? Monggo Mas yuk diaturi idam sari. Ora usah dipikir.
Ora usah. Yo. Nyidam sari monggo bae. Salamnya buat Papua. Nah, selamat malam. Ngetan Bali ngulong. Pomos seliramu segar melalang. Hey, aku kumbang ngidam sari. Jangan bayam duwe hatiku tu ayam. Pomos seliramu margi manis, aku kan ngejok ngeteni nginang karo ngilo sinekset lintang ngiluku semua hey, ayo. Janji prasetyan ingati godong telo sing dipikir arumongso tansah kumanteling netro rinoso karo sorasane ndriyo midero sajaga royo ngali ngono ukir lan samudra ukir lan samudra ora ilang memanise dadi ati selawase ya, naliko niro ing dalu ati hey, ayo lamlaman siro wongan kembang jagung mikir kowe aku bingung wong urip iku ora usah ngoyo-ngoyo sing penting mlaku alon-alon watone kelakon. Ya nek mlaku ya ayo bareng wong telu yo. Mlaku-mlaku nutup kok gawe. Yo nyambut gawene awake dhewe. Lah kae, lah kae. Lah iya, lah ndi? Urung ana. Ayo.